mero no. Fotonan print fotonan. Godot nyanyi. Di video di situ. Besok karek nilik. Sedih nih. Ngombaan. Oh ya apa? Mungkin no, tak Kita bengkong. Jeneng ngombaan. Ngombaan acara 7 bulanan. Sik jamune sik no, ben ilang sarap sawane. Amin. Apa-apa kanggo Edan, rujak edan. Pada wing belum pahit. Oh, Terus tahu Mas. Wis harap. ora no lomba itu. Lah banyu kambil lho Mas kok lombok kok iku dawa kok. Nah. Lah mongko ra geduk. Mas Yovan pun dodok ngene kaya mama mau lah. Ngono kan. Mbak ra gitu sak genter. Dekare. Pendekar dadak. Pecah kambil, arit-arit. Arit kene ngono. Iya yo. Anu, napa? Ganjel ya jane. Nggih.